Wilujeng pepanggihan Sutrisno tukang cerita ing kadadean menika kula badhe ngelajengaken menggah cariyos kintunanipun Bapak Wasimin ingkang mawi ira-iraan uyel. Sugeng midhangetaken matur nuwun. Wasimin ngabidin Pak Temulan mbok temu uga Kang Maridi wis ngumpul ana ruang tengah. Ora gantalan suwe ngabidin banjur miwiti nyritakake kahanan sing diweruhi nalikane ana tengah mberitan iku mau. Sak ngertiku ana wewujudan bocah cilik sepirang-pirang mlebu metu mberitan iku. Mlebune mberitan nggawa sawernane uwuh barang-barang sing ora kanggo. Lan ya kuwi mau. Barang-barang uwuh larahan kuwi dilumpukake ana mberitan kuwi. Kandane ngabidin. Wewujutan apa kuwi? Pitakone Wasimin marang ngabidin. Njur geneyo donggawani blangkeran menyang beritan. Mengku karep apa? Wasimin semugumun dene krungu kandane ngabidin sing kaya mangkono mau. Nanging sajroning ati uga banjur tuwuh rasa kurmat marang ngabidin. Ngabidin sing sasuwene iki disawang yayet sajak ora mitayani. Laning kok malah jebul duwe kaluwian sing babar pisan ora kenyono-nyono. Ing kene Wasimin rumangsa cilik ana ngarepane ngabidin. Yen ora kleru, ing daerahku kono ana sing diarani memedi uyel. Lelembut, cilik-cilik, wujude kaya bocah. Nanging dudu tuyul. Dene gaweane si lelembut uyel kuwi mau ora liya ngungsungi blangkran, ngusungi laran, barang-barang sing pating gletak turut ngomah. Ya kaya mangkono kuwi mau gaweane. Krungu katrangane ngabidin kaya mangkono, Wasimin sapandurat legek. Kang sabanjure mulih kahanan ing omahe bapak lan mboke pulih kaya wingi uni. Mula kapasrahake marang ngabidin. Yo ngene din, sarehne aku babar belas ora mudeng perkara sing kaya mangkono kuwi. Mula padanging kahanan ing beritan kuwi munggahe menyang omah iki ndak pasrahake sisan marang kowe. Kandane Wasimin ngelendeh. Aku ora bisa apa-apa. Bisane ya mung nyuwun. Sumende marang welas asih Gusti Allah Kang Maha Tunggal. Semaure ngabidin. Sabanjure kanggo nglekasi anggone arep nyoba ngresi imberitan nundung lelembut uyel iku mau,
ngabiden njaluk diwujudi syarat sarana kanggo ngresiki lan nundung lelembut uyel saka mberitan iku mau. Dene yen ora kleru, saelinge Pak Wasimin syarat sarana sing dijaluk dene ngabiden iku antara liya ana woh waluh, cok bakal cacah limo, uga tebu wireng. Dene ngabiden pencok bakal dideleh ing saben pojokan beritan. Ing satengahe beritan banjur diduduk lemahe, lan iya ing kono woh waluh iku dipendem awor kelawan pencok bakal salah si jini. Ing dhuwure untuk-untukan lemah pendeman waluh iku mau banjur ditancepi tebu ireng. Mengko sawetara dina sawise waluh iki ndak pendem bakal nuwuhake swara. Bebarengan karo anane swara iku mau, yen Gusti Allah ngidini utawa ngabulake dongaku, iya ing kono minangka tandha utawa tengara lungane lelembut-lelembut uyel iku mau saka mberitane wong tuamu. Kandhane ngabiden jelasake marang Wasimin. Lan yojo kaget mbok menawa samengko bakal ana swara kemriyek kaya sing mbok rungu, nanging ora katon wewujutane. Wasimin manggut-manggut ngrungokake kandhane nunggal kantor iku. Ing babakan kaya ngene iki dheweke ngrumangsani ora ana saemput-empute menawa katandhingake karo ngabiden. Menungso tumitah iku ana sing nitahake men kandhane ngabiden maneh. Kepinteran, keterampilan iku titipane Gusti Allah. Menungso iku ya kadang kala kudu tirakat. Dadi ora mung babakan gawean lan pangkat wae sing diwuti. Besok tekan ing wektune awake dhewe iki uga bakal pensiun. Iki ora kok aku nuturi lho, Min. Ngabiden mbacutake tembung-tembunge marang Wasimin. Wasimin nglenggono menyang ngendi parane tembunge mitrane iku. Sasuwene iki dheweke pancen babar belas ora migatekake sing kaya mengkono mau. Ora mikirake bab anane kewajiban titah marang sing nitahake. Jroning ati mula uga banjur merentul. Karep kanthi temenan. Sawise perkara mberitane wong tuane iki mengko oleh pepadang bakal saya mepet lan nyaket marang ngabiden. Jaluk wewarah bab dalan keselamatan donya lan akhirat. Bab anane urip sakwise mati. Tenane mono nora sepisan pindho anggone ngabiden melu mulih Wasimin menyang Wonogiri. Nanging sauger dina setu nalikane Wasimin bali menyang Wonogiri, dheweke mesti melu. Kejaba pengin mangerteni kahanan mberitan sawise dipendemi syarat sarana
awit manut katrangane mbutuhake wektu. Mureh waluh iku bosok lan wusanane dayane bisa makarti kanthi becik ing beritan iku. Satemah penyuwunane ngresiki beritane Pak Temu bisa sembodo kang den sedya. Saploke Ngabidin kerep melu menyang desane, kena diteteni saben-saben manjing wektune sembahyang. Mesti Ngabidin soba menyang masjid ing dusune. Sing wektu semono, masjid iku isih persojo banget kahanane. Durung akeh umate, malah kanggo nindakake sembahyang Jumat wae kudu melu gabung menyang desa liyane. Sing kaya mangkono mau saya suwin dadekake Ngabidin sang saya akrab karo tangga teparo, utamane sing saba masjid. Ngabidin pancene pinter serawung. Krono wusanane meh warga sedusun tepung karo dheweke. Mbok menawa wae mergo dheweke iku pegawe ning pemerintah kaya aku. Mula ora mokal menawa tangga teparo umume padha sungkan marang dheweke. Saka rumangsaku dheweke pancen temen-temen disuyuti. Nyatane sithik mboko sithik sing gelem saba masjid banjur tambah. Sembahyang Jumat wis bisa dilakoni ing masjid dusune dhewe. Bali maneh menyang kahanan beritan sing wis dipendemi syarat sarana dening Ngabidin. Sawetara wektu candhake ing sawijining sore ngepasi aku lan Ngabidin ing desa tilik wong tuwa ngungkurake wektu maghrib keprungu swara mak bluk banter banget. Swara iku mahanani getere omahe Pak Temu lan Mbok Temu. Kabeh kang nembe wae nindakake salat maghrib dadi kaget. Kejaba Ngabidin sing ora kaget. Dheweke ngerti menawa piranti sing ditandur ing beritan wis makarya. Kabeh banjur padha lumayu ing beritan. Ing kono uga banjur krungu swara kemriyek rame banget. Wasimen Pak Temu njegrek ing pinggir beritan. Dene Ngabidin ijen mlebu ing beritan. Dheweke sedhakep madhep mengulon. Mripate merem dipet. Ndedonga mring ngersane Gusti Allah. Sawise sawetara kahanan bali jinem maneh. Swara-swara pating kriyek wis ora keprungu maneh. Ngabidin banjur metu saka satengahing beritan iku. Bengi sesuke sadurunge esuk padha bali menyang Semarang krana pamrayogane Ngabidin Pak Temu ngaturi tangga teparo. Ngaturi mudin dusun supaya padha nganakake tirakatan pengajian. Kirim-kirim donga marang leluhur bareng kalawan tangga teparone. Sawise kuwi wis ora ana maneh
kedadian aeng ing beritane Pak Temu. Yo ala lantaran ngabidin iki musanane Wasimin Srawung lan wanuh luwih jero babakan agomo. Kawruh keselamatan lan karaharjaning urip ing alam dunya apa dene ing delan. Ora ana telate nyinau ilmu agama men. Kandane ngabidin nalika semana kang isih nabet ing atine Wasimin. Mula ora ketang grotal gratul Wasimin nedya gegulang ilmu agama. Nganti dinane iki Pak Wasimin wis lalu yuswa. Wis sepuh banget. Ewadene kanthi alon-alon isih bisa nyritakake pengalamane marang tukang cerita. Mitra rakete sedulur sinoroh wedine yo ngabidin wis sawetara warsa utawa taun kepungkur anggone sowan ing ayunane Gusti Allah. Muga-muga ginanjar ing kasuwargan jati. Sabanjure sawise Pak Temu lan Mbok Temu surut ing kasedan jati lan sawise Pak Wasimin wis purna anggone nyambut gawe ngawula mring negara. Mula uga banjur bali mring bumi kelairane. Omahe ing Semarang wis didol. Kanggo wimbuh ngragati putra-putrane sekolah ing pawiyatan luhur. Alhamdulillah. Dene putrane cacah loro wis padha mentas. Omah-omah lan kabeh makarya minangka abdining negara. Alhamdulillah hirobil alamin.